Dan inilah pagelaran wayang oleh Dalaki Anom Sujondro dengan lakon Semar Bangun Kahyangan. Selamat menyaksikan.
wabarakatuh. Titis Jaispot yo nutul wetes blek-blek sak dunita mel. Gumelaring jagat raya iki minangka dadi pratandha kekuasaning Gusti kang akarya rupa watang perkara. Kaya dene pewayangan kelir kang gelar kaya dene gelaring jagat wayang ki dalang ingkang nganggesani yen to menungsa Gusti kang Maha Kuwasa kang murba lan masesa. Blendhet buat sak gelita mel. Siji kang minangka dadi perlambanging iman yaiku tegese ngandel kang gambar iku kodrate Sang Maha Rasa. Tegese kodrat iku kuwasa yen to urip jalma manungsa kuwi kabeh kapurba saka kodrating Sang Akarya Jagat. Siji pati loro jodoh telu rezeki. Kaya dene kanugrahan kang ditampa dening kadang-kadangku ana tebing breksiki kabeh ora luput merga saka panguasane Gusti kang Akarya Jagat. Kang kala sebut tau tegese muga marang sawiji tegese pasrah marang iladate. Tegese iladati kuwerdining karsa. Yen to jalma menungsa kuwi menang duwe karep nanging ora bisa bedah kuasa Sang Maha Rasa ya mung bisa iladat nanging ora bisa bedah mestining kodrat. Kadang-kadang kowe breksik iki bisa niradat lan duwe karsa kanthi genep 10 taun kanugrahane Gusti ditampa kang wis ora kurang-kurang. Mung kang kaping 3 supaya padha waskita kang diwaskitani yaiku ilmune. Ya ilmune pangeran kang tinulis 2 perkara siji ana jroning kitab suci kang angka 2 ana jroning jagat gumelar.
segara gunung Surya Candra darulan Kartika bumi geni banyu lan langit kang gelaraning jagat ora kene senajan mewujuding watu gegumukan paribasane nanging bisa murakabeh kanggo samudra bebrayan agung supaya ayo padha bareng-bareng diwaca isining kitabing jagat gumelar iki supaya ngerti marang dulunging sifat aspolan afnaling pangeran kang cumandha ana ing tebing breksi kene dan ya supaya bisa ngrasake sifating Gusti kang maha welas lan asih marang kawulane rupa yaiku sifat lan rerupane asma araning sang dewa jagat lan afnal bakal tiwing sahakarya rupa kanggo ganepe iku mau mbak niati lair tekaning batin sebab aku wis saguh dadi pamomong pamungkuning para barang Barata bakuning tanah Jawa ya danyang tanah Jawa muga dadi sarana nugraha lan katentreman kabangun dening bakuning tanah Jawa sang janggan Semara Tantra Esmaya ya sang Badranaya
apa semasa statur lameng budaya jelantur tutur katulo tilok nolak dan para diri nusito para mengisporo karana diatik zaman purwo ini sudah terakan di lomo pilar di lameng lalu tenang di tengah pasaran dewi total mengerendeng peralon banget tumpo marmongan bumpang gempang bunduk sang murwek koko sebab biarlah ikono waktu kita sama kita iman kota di pambukan ikono deyot pantas kan ngurusi baik kami ada di harbuku itu wilayah dia bikin hari ngamar ini hari botono ngamar so negari berpanjang ujung pasir bukan mampah oh Cinawi semua ini kemarin negah dari sasor bakar botok dan diintir ini kasur batin berada kami sudah merawat di Maliwo, katon bating palantur, semamburan terbun sorot lawan sang bakar tonggo papilah di kepelaran Indo Sri Noronoto tinggal dari ngamarto sang prabu punto diwo iri sang damar tono Teresa juga lenggah oleh sasono gambar punto ngampi suwanyo prokat hampan dulu ugi kemarin nabi prapanyo noto ngorwati mo prabu padoro kesno yang noto manggoro sang prabu bolo dewa iya sang bolo romo selambung kumpur suwaning morat di dalam naya ngomrot sorang bakbar hamlah barang adyo samudro kang tanpa roti busoro kang pating palancur sumambulan Prabu sorot kelawan sang bakar tonggo pati yang tonjong drokat dia nanti kami ngasih oleh pernah ini boseng sangat kok yang akan cek orang dari roh dan dari kami jil tinggal sang Sri Noronoto ini utamanya motor berbukti bonsor
Renggen mani nyaring tejo liwaran pergi lakang sisiring tarati Pemimbo kekondo ombre Ningge Samaran mangambar lengang hatine kang awan sapa Nikahe astina Yo tresno aku Sureng Prasuromo Liangkan bocah loko Iwan Suksmanto Mani Abdi Wis Paling Bawur Langkung
mengko kadang-kadang Yai Janoko Werkudara kula sartane sedaya netra pikaton iki wis kadya praptane Koko Prabu Mandura lan Koko Prabu Dwarawati Gagyayu bareng padha supambagya yang ngaturake sungkem pangabekti kunjuk marang praptane Song Agung oleh negara Dwarawati lan Mandura Yai Janoko Werkudara dinten sartane langsung kasihan Koko Prabu Betara Kresna Koko Dene Koko Prabu dulu ngaturaken sungkem kunjuk sanjate Koko Prabu saged pasisane Bathara Jagat Pangestu Koro lan Yai Janoko Mbak Tompo bakal dipompo bunga rasanipun kakek Yai Puji wastutu aslinipun kakek marang Syadi sabanjur Prabu aslinipun kakek marang Syadi sebab Syadi menika dadi satria Bedhori Wahyu ya kang kuat nurun iki jenenge tanah Jawa kula dadi Bedhori Wahyu ora gampang anggone dadi Bedhori Wahyu kok bisa besok nurun kiri jiratu tanpa ora nurunke kabagyan marang para kawen tanah Jawa kasihan Koko Prabu Mandura ngaturaken sungkem kunjuk sanjate boten sakit masih saling batur sakit Pangestu Koro mantik mahal yo tak nampa sareng bagus nggonmu ngomong sebodro iki bang sabar sebab kulo karo besok bakal dadi wiwit oleh jaman kang sinebut Saguna Weka satarane Guna Weka kautaman 6 sasi ora kandhutani Sembadaya Garwamu kuwi cukupane aska guna sing jangan kodrat lan wiratan kowe kodrate kudu bisa nurunke wijirat tanah Jawa Koko Prabu kok kang sumeng kunjuk sanjate Koko Prabu Betara Kresna Prabu Prabu Bendiro ngaturaken sumeng kunjuk sanjate Koko Prabu Mandura lan Koko Prabu Dwarawati jagat wasisane Bathara ngadheke bunga rasane atiku pinten kelawan tansah pangestu kebatan para sang kandhen pundi Koko Prabu ndak tampa bocah kembar keman anak dikus negara dewa pinten lan tansah pangestu kanggo sira saklor sang kandhen nanti Koko Prabu sang kandhen nanti Koko Prabu wangi-wangi pun kakang mulih marang siramu Pandhawa kulimo nanging sing telu sedulur tunggal bapa lan ibu tunggal bapak lan ibu tunggal getih kang loro arane Benteng Tangsen sedulur sambung bahasane ibumu anggone gedheke kowe sakloro kakang-kakangmu ya Puntadewa ya Janaka ya Werkudara ora mbebak-mbebake dadi sambungan opadi tunggal bapak lawan ibu Dharma kang becik kabecikan saka kakang-kakang niku mujudake kanggo patulan marang siramu bocah kembar iki jenenge Koko Prabu tak dawuh Koko Prabu kula pundi dados dawuh Koko Prabu lah ya mangkono cinta aku pasatu pasatu durung lak kompo pangestu kakang marang Syadi Bathara dijimat itu mulai marangku pasatu tampan Ajiku di Bratasena anu karone jagat gedhe jagat wis tau dadi pate tau dadi jagung dhewe tak apa pangestu kanggo Syadi yo tak apa Yai Bratasena duwe tangan gopo Syadi wis pate tau dadi manik ing jagat sebab antuk kang arane Banyu Suci Perwitasari saka guru sejati Guru Makrifat Dewa Uji Nggonmu antuk wujuding Banyu Suci Perwitasari ngalas keloso gak belum condong kok antuk utawa ketemu buta loro ki arane rupa-rupa kalan rupa-rupa besok umat dadi wujuding dewa arane Bathara Banyu sing sasmitane sajuran Bedhara kudu bisa ngrumat rong perkara siji rupa-rupane jagat kowe ngerti kok Jodipati jenenge rupan wujuding gunung ning wujuding watu bekas tambang lek kena wong urip wali manungsa mula kowe kudu bisa ngrumat rupa
buta loro anane rupa-rupa lan rupa-kala. Iya. Rupa-rupa paring jagat ku mung banyu sak ciduk saka pangeran. Kayu sak cuklek saka pangeran. Surya Candra Daru Kartika saka pangeran. Bumi geni banyu angin saka pangeran. Banyu kayu watu saka pangeran. Mung wujuding watu padas wae iki panguasane pangeran bisa kok urip wong sak mayone kok. Iya, kuwi makamku. Sing pindhone Rupakala, mula wektumu kang 10 taun iki iso kaya ngrumat Rupakala. Sakjane wektu 10 taun iku aja dadi golongane wong rugi sebab akeh kasak kusuk sing ora cetha. Iya. 10 taun iki kudu bisa ngrumat rupat 10 taun iki kowe kudu bisa ngrumat Rupakala. Wektumu kok gunake sing apik-apik sebab ana tetembungan Jodipati dulu kini dan nanti. Iya. Sanggun-sanggun kok ora bae mumpung ketemu kita lajuku Bratasena. Ketemu lajuku Bratasena yo bae ora gampang. Injih pekaku Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu Bathara Kresna Rawedini Koko Prabu Baladewa. Rikalan dan punika yen to saged kagambaraken manahipun teng rayipun Puntadewa kados roning alam sawangga ing cencang-cencang mikir katuping marito pemikir taruh mawon kumarasa. Gulawalan rasih manahipun kendarayipun Dwija kangku angipun nampi pratanipun Koko Prabu kalih kados kawulan ingkang karawan Ratu Gustinipun desa sakit sumangga Koko Prabu Njalma dosa pecah Koko Prabu Njalma dosa sakit Koko Prabu nyakita kula semantun ugi Koko Prabu sumangga ing karsanipun Koko Prabu Bathara Kresna Rawedini Koko Prabu Baladewa Koko Prabu jagat pasisane bakal jagat pangestu para yani saya bosaku kendali Jawa kaya nyoro kang tanpa desa nanging syadu diambilipun kaya keprapanipun Raka Poreng Dwarawati lan Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta menika badhe taus wujudipun kanggo ing prosideni deder palener yang terus saged kabasaken niku kanggo salat balangan Yai Prabu Puntadewa saged bikin jauh tiken pinara sastra film saking panjenengan Puntadewa boten menawi yen to nyadar-nyadar pucanipun Koko Prabu kalih Koko Prabu semantara Koko Prabu Baladewa menapa ingkang dados dawuhipun wonten ing jawi mendhulen mengan Jawa Kecijilan boten wonten sanes ngrayi Puntadewa namung tancap sagung ngersanipun Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning bakul jagat manis kumpul wah wis diaturke marang Kyai Prabu Bathara Kresna sae bosaku dindaning Jawata yen to prapanipun Kakang Sakara niku bakal nyuwara kang tanpa dosa ana bakal dibabar marang Kyai Prabu Bathara Kresna sajroning Kyai Prabu Bathara Kresna Koko Prabu wis tekan sedhik diatur negara Ngamarta apa kang dadi sejane saka omah koron bukti kepiyé dikon ning kene dirembuk sing apik diaturke sing apik injih Koko Prabu ya kosipun wonten babi ing badhe kuwat-kuwaten Kyai Prabu Puntadewa nanging sadèrèngipun kula matur kula dimastarosaken yen to para kadang Pandhawa menika nembe wonten ribet wonten bab ingkang kasingetaken kados dene wonten bab ingkang dados penggalihipun Kyai Prabu Puntadewa monggo to menapa ingkang dados dawuhanipun sadèrèngipun teng Raka Dwarawati ing mangke badhe njawakaken dados sejarahipun anggen kula prapta teng negari menapa Ngamarta Kyai Prabu Puntadewa Walaka menapa ingkang dados dawuhanipun Kyai wonten tetembungan kang sinebut sabda Brahmana Ratu sabda pangandikan Brahmana Ratu Muslimani jajane ratu kang kasih Loka menika sinebut minangka dadi pangijawanteng Gusti inggih Angjawanta kaya brojo kang muni sewu bareng kaya betet sewu muni bareng yen kok ngatur gedhak ora sing sewu bareng luman ora bakal ana panggenan spripah pendidikan Kyai Prabu Puntadewa jajane ratu Bathara tiyang sakali menapa kaya kados barunganipun monggo pareng kabare mangke boten dadosaken mandong raosipun para kawula kali Ngamarta Kyai Prabu Puntadewa
lorong yaning Andriyo dari Mancondro Kang jatane ruci Njenengan kados relibetipun manapun Kakang Pandhawa sebab sampun saketawis dangu Kyai Lurah Semar Badranaya mboten sowan mengendari ngamarta nggih wonten inggih binatura mengendari ngamarta Koko Prabu kamangka Pandhawa punika gangsal enem kaliyan Kanjeng Ibu nanging jangkepipun tedas dosa nggih para kawan ingkang tansah dados pangambating catur utawi dados panomonipun para Pandhawa. Koko Prabu jagat pasisane Bathara jagat Pangestuwa. Yayi Prabu Puntadewa dados sampun saketawis dangu menika Kyai Semar Badranaya boten sowan usih wonten inggih binatura Kendari Ngamarta mekaten. Dimas Janaka wonten paring dawuh Koko Prabu. Para kawan ki lak yo mayeng-mayeng awan bengi gaweane netepke bundarane karo Jayayi Janaka. Iki Semar sak anak-anake ora kok suwanane Negara Ngamarta kok ana bab lan migati apa? Apa kuwi ana bab sing urung? Kawetu kabeh karo Semar sak anake Janaka. Mboten Koko Prabu. Lah iki kalau sesuk kawis kan kula menika para dhewe abinaju kepanggihan kalian Semar Badranaya lan menika pitadosaken urutan manapun Kakang Pandhawa Koko Prabu. Koko Prabu karahayun katentreman kamulyan kabagyan dipun tampi para Pandhawa menika dipun nampi-nampi para kawan catur inggih Semar sak anak-anakipun. Ormas Gotang menawi Semar sak putra-putra Karangkaboltan boten sowan wonten Kendari Ngamarta. Karana mangkih watos menika badhe ilang kawibawanipun katentremanipun kamulyanipun para Kakang Pandhawa ingkang sami mangkoni Praja Ngamarta. Yektosipun babagan menika babagan Kendari Ngamarta. Nanging sowan menapa prapanipun Kang Raka ing Dwarmati ugi wonten bab ingkang badhe mlaku-laku dhumateng Kyai Prabu Puntadewa. Inggih babagan menapa Koko Prabu? Aturunipun bilih sampun saketawis dangu negari Dwarmati menika wonten pageblur Dahara. Ingkang lempuh dhumateng para nayaka praja andhapipun para kakumanan sasraning Gusti ing
kaliyan jati mahkamah yang kau pulau kedah boyong pusaka saking negari ngamarta wujudipun pustaka Jamus Klima Sabda. Mila lajeng kula samangersanipun Yayi Prabu Punta Dewa kanthi Prabu Baladewa menika sebab Prabu minangka dados suwiying tiyang astuha niku jeneng Ratu Nggolowati. Mugi kaliyan ing mangkih pusaka Jamus Klima Sabda kaboyong wonten ing Nggolowati Yayi Prabu Punta Dewa. Jagat pasisane Bathara Jagat Pangestu Kara aku mulyati kang dadi pangandikan Yayi Prabu Punta bener yen kok goro-goro ati dina iki ana pagebluk mayang para Daura Ugara kanempuh marang para kamu Yayi Prabu Puntadewa. Ora ketang sagebyane kadhep paribasane ilarono pusaka ngamarta mustaka Jamus Klima Sabda. Kaboyong ana ing Goro Dewawati dadi srana tentreme prajane Yayi Prabu Puntaresna Yayi Prabu Puntadewa. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine tumo tatulak wong saparimo yo iku pakun manggono sadane Kanjeng Sunan Kalijaga Terjun permanen tamono sawati marutotan mapah turunan boya baka perbawan ijing sabdo noto ing ngamarta Sang Prabu Puntadewa Kesaru ketelurgi pasih panjami kang badhe pahalan pil rawa bacakan berangkat sekolah singo barang kang ucul sokake kenablok Prapanyo putra karangkap bolotan telah petruk kantong bolongan copot-coliti ngomong setinggil binatu roton hari ngamarta ulang lokal di dalam sekolah berotan dari kata singo mulai bangko lampak
Menika pratanipun suwanipun Petruk Kantong Bolong. Dadi dipun acarakaken Petruk Kantong Bolong gadhah karep kados pundi? Sowan wonten ing negari Ngamarta kamangka niki mawon dados penggalihipun para kadang Pandhawa sampun kawis dangu. Para kawan boten sami seda. Suwe ora tau teko bareng ora dikarepe kok malah padha teng jadi. Ya iki jenenge para kawan. Ayo niki para kawan. Mau dibahas ning arep Semar sanake ora tau sibuk. Bareng ora dibahas geger jam 8 ora menyang. Iki kok Prabu. Monggo Petruk Kantong Bolong padha kanthi Basuki anggen jeneng kita surang mengarsan sun Petruk Kantong Bolong. Wah malah iki. Hancur nggih. Kula menika kados sirah Kertoseni duduk dipun bangun dening Sinur Prabu Puntadewa. Pangestu dalem Sinur Prabu Puntadewa saking pinanggih karo saling panjenengan ngaturaken sungkem mugi konjuk sandape pepokdo. Iya Petruk tak kompo banget dadi bombong. Rasane ati ingsun pangestu ingsun marang jeneng sira Petruk Kantong Bolong sanget kali kula lampi mugi dados jematanipun. Iya Petruk Pak. Ndoro Janaka ngaturaken sungkem konjuk sandape padha. Iya Petruk tak kompo pangestu pampang sanget kali kula mugi dados jematanipun. Ndoro bapak kene pundi? Aku mburi Petruk. Buri Petruk. Oh iya. Ngaturaken suku kula disandapi padha iya banget. Apa pakai kembang Petruk. Ndoro Prabu Ndoro ngaturaken sungkem Ndoro Prabu Ndoro. Lho apa Petruk. Dumaku kanggo nggih. Matur nuwun Ndoro. Prabu Ndoro Pak. Ndoro Patih niku. Iya Petruk. Ngaturaken sungkem kula disandapi padha Ndoro Patih. Iya tak apa. Tiba-tiba kok katon tekan kanggo kowe Petruk nggih matur nuwun
pendatang. Menika kelamun Sinuwun Prabu Dwarawati ngaturaken sumber mugi kunjuk saged padha sinuwun. Ya tak tampa teko dadi bokong bunga rasane ati iki pangestu kantor sanget kangge kula mugi sanget kangge kula mugi estu mangke dadi jimat paripe. Sinuwun Prabu Mandura ugi wonten ing mriki. Ya. Wis suwe bisa aku yen ngene. Nggih, pitados. Sebab nek mboten nonton jenengan iku mangke ten wong pitados kali jenengan kabeh iku kuncine ten jenengan. Sing ngatur niku jenengan ya ora wis benar niku lho. Nggih. Nggih, kok sampun pitados jenengan niku sampun disebut Baladewa Siang Malam. Iya. Ngaturaken sumber mugi kunjuk sanjati padha Sinuwun Prabu Baladewa. Tak tampa dadi bombong buah rasane atiku pangestu tampa loro nggih. Saged ing kula nampi mugi dados jimat paripe. Ngendikanipun Bapak Semar menika menawi paripe menika rumiyin nalika jaman-jaman keraton-keraton Pulo Jawa menika sing jaman keraton wonten jamane sing gunung-gunung watu-watu kados tebing Breksi menika. Menika wonten sing diarani candhi. Sadurunge candhi niku wonten sing diarani paripe. Paripe itu kagem tentu itu kagem memuja semedi dumateng Gusti ingkang karya jagat kula. Pangestunipun ndara-ndara kula Pandhawa Sinuwun Prabu Mandura Sinuwun Prabu Dwarawati niku kula candhi kados candhi kula candhi dados jimat paripe. Dadi ora tak seleh sak nggon-nggon, tak seleh dinding dodo. Kaya dene telunging candhi, kula candhi mugi dados donga kula Sinuwun Prabu Puntadewa iya Petru. Kaya mangkono nggon ngluhurke marang para sesembahanmu Pandhawa mekaten banjur apa kang dadi darunane Petro kantong bolong munggah ana stinggil binatu rata negara Ngamarta tanpa tinimbalan bagi matur apa kang dadi darunane Petro kantong bolong yen pamantul sadèrèngipun kula matur sadèrèngipun yen pangapunten mbok bilih mangken kula matur wonten kalepatan wonten dalem bangsul ngatur catur selimah tindak sedangkah kula catur celatulati yen pangapunten jan kula menika namung tiyang dusun menika sedang wonten kraton Gari Ngamarta iya ora dadi apa betul nggih sadèrèngipun kula matur bareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah iki benten to mriki nek cara men kula ndak assalamualaikum. Iya Petro ana wigati apa? Ya tosipun sadèrèngipun kula matur ing kathah kok badhe ngaturaken sungkem saking bapak kula. Tiyang sepuh nggih Rama Semar Badranaya rezeki wong delokan ora demak dempul. Sangkan Semara Tantra ya kyai kakekne Semar Badranaya ya sudah kompo. Kabeh dongaku kangge Kyai Semar Badranaya. Mugi sungkem saking kakang kula kula bareng adi kula Bagong. Nolo garing ora melu suwan mboten. Nolo garing mboten napa nderek suwan. Sawetawis nolo garing menika kuwarganipun. Nolo garing kuwarganipun lajeng ngantos menika boten saged suwan menika iki nggih istimewa nggih kok nggih mangke. Mboten asring kepanggih. Empanganan ingkang sekeca menika. Iya nggih mangke Petro. Ini kan saklajengipun kula badhe matur ing kados niat kula sawangasanipun Sinuwun Prabu Puntadewa menika nggih tosipun kula menika dipun utus kaliyan tiyang sepuh kula Kyai Semar Badranaya nggih bapak kula Bapak Semar Badranaya kang utus Kyai Semar Badranaya mekaten banjur apa kang dadi wigatine Petro kantong bolong mekaten bapak menika rumaos nggih desanipun menika desa Terencing. Desa ingkang boten maju, desa ingkang terisolir nek jaman biyen diarani desa IGT. Iya Petro. Mrihatenaken para kawulanipun Bapak Semar menika rumaos sampun wonten bab ingkang sae kemajuanipun wilayah menika ingkang sampun estu sae. Nanging kejawi menika Bapak Semar menika sakebetipun manah niku gibaten. Nek biyen jenenge desa sing kaya ngono saiki iso dadi kaya ngene. Bapak Semar niku yo mikir karang kabolotan dulu, karang kabolotan kini,
dan karakal boten nanti itu akan bagaimana? Ya ini kok. Karakal boten dulu nggih kados ngeten menika. Karakal boten kini nggih kados dipun preksani dalu menika. Bapak menika lajeng menggalih karang kabotan nanti itu bagaimana? Nanti itu bagaimana aku kepiye betul. Sebabnya ajuning zaman menika menawi penggalihipun bapak sakmenika golek wong pinter menika mboten kurang-kurang. Kepala golek wong pinter menika sakniki nek diangkut nganggo truk niku sedina 5 truk niku uramot wong pinter niku sakniki digoleki. Lan niku dikali bapak kalian para campur mangi janggan kalian para kawula bapak wonten ing kabotan mergo kabotan kahanane saiki kaya mangko jebul pinter tok niku mboten cukup. Pinter tok mboten cukup kaya unen-unene wong tuwa biyen. Yang kok pinter kok boten cukup niku jebul wong pinter niku sakjroning pinter ya kudu gelem sinau sing diarani sinau sejarah. Sebabnya pinter nang ora ngerti sejarah iku ngertine ya mung barang sing saniki wonten. Ora ngerti yen kok anane 10 kuwi wilangane saka 1, anane 4 menyuruh kuwi ya diwiwiti saka 4 sebab dunia ini jarene bapak hukum sebab akibat kahanan breksi iso kaya ngeten iki niku nggih ana sebabe lan ana akibate ana sejarahe ora teko-teko lair kados ngeten iki dipun rawuhi para gusti dipun rawuhi para bendara dipun rawuhi para pejabat niki wonten sejarahe nek pinter pun boten maido wong pinter niku boten maido nek pinter tok boten cukup lha niku mila lajeng Bapak Semar menika nggadahi niatan badhe bangun kayangan bangun kayangan nggih badhe bangun kayangan. Nah syaratipun bangun kayangan menika anggenipun mangke mejang bangun kayangan menika mawi srana syarat supados kayanganipun Bapak ugi tebing breksi lan sanes-sanesipun menika mangke tansaya sembulur sranganipun 3 telung perkara apa Petruk setunggal muskata jamus kelima sabda ini kan mongko kalih song-song tunggul naga kaping 3 tombak para welang pramila saking menika sowan kula wonten kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa menika dipunpos kaliyan Bapak Semar Badranaya supados matur lan Sinuwun Prabu Puntadewa ngaturi Sinuwun Prabu Puntadewa Ndara Werkudara Janaka lan Sedewa sedaya kasuwun ratu putri karang kabotan ngestreni kajabipun Bapak bangun kayangan ingkang angka kalih kula dipun dawuh kaliyan Bapak boten ketang namung sakadang sapenginan kula dipun dawuh supados boyong pusaka dalem ketiga mustaka jamus lima sabda tombak perolan song-song tunggul naga pramila saking menika adreng lan wanter dawuhipun Bapak yen to kula kedah boyong pusaka 3 menika monggo mangke Sinuwun Prabu Puntadewa pedhakung ing karang kabotan lan kula mboyong pusaka 3 menika wau kagem sarana bangun kayangan ing karang kabotan. Para dewa ing Trinenggalanira Jangan dari sang roskot sumerno kapisanan Sinuwun Prabu Baladewa yo wis ngerti sing jane ngarepmu wis Sinuwun Prabu Baladewa kowe saiki iki rasa kakek rembug ora akeh-akeh nggon ngomong bali ora ngrangkap bolotan
Kula menika teng mriki dirembakan kali Sinten Prabu Kuntadewa ngampil pusaka ngamarta kok jenengan sing ajeng baleke kula teng ngene para kabulutan iku jeng sampeyan niku kalih kula hubungane napa neh? Dajo kamu anu yen pusaka ngamarta pusaka Samusari Wasada bakal diboyong dening Siti Yayi Prabu Kresna niku Bala Dwarawati. Ya kanggo balik Praja Dwarawati kang dina iki uga akeh pagebluk mayangka. Kejaba saka iku apa ora wong liya sing dikongkon negara Ngamarta yen to liyane petuk kantong bala kowe kudu ngerti sing bakal boyong pusaka Yayi Prabu Bathara Kresna titis tulasing Wisnu Bathara. Cekok yen to kuwi kerasingan Jana Tapa tulasing Bayu Wisnu Bathara yen to kowe petuk kantong bala kowe iki sapa bakal boyong pusaka Bapak Kusuma mung dadi bal 17 Biasanya jadi bal 17 kono kawan wong cilik ora ngene lho cilik apa meneh kowe bakal boyong pusaka bala pusaka Samusari Wasada to bakal ora dudu derajate beto. Suruh orang ini disuruh ini berkaya ki aku misalnya berpangapunten niki kula terpaksa niki kula lurusaken mergane niki nggih bahan perenungan karang kabulutan dulu kini dan nanti itu niki wong-wong sing ora dongol sampeyan iki. Karepku piye beto, nuwun sewu. Siji bapak iku ajeng bangun kayangan iku ngagem pusaka kang sinebut Songsong Tunggul Naga. Sakwise karang kabulutan kahanan kaya saiki, ndungkap tekan kaya saiki, sak dosa warsa 10 hal kaya iki butuh Songsong Tunggul Naga diarani payung mata wis terbukti. Payung mata niku wujine 99 diarani Asmaul Husna kabeh mujudake saka nggone dadi nerjemahke ketok panguasane Gusti marang para kawula. Nek ora panguasane pangeran sing maha gedhe, maha agung, maha welas, maha asih. Lah mung bekas tambah iso golek pangan wong mayone. Lho niki contohé. Mula dibutuhke mbangun kayangan nganggo Songsong Tunggul Naga. Sing diboyong saiki nganggo Songsong Tunggul Naga rujine 99 arane payung mata. Mata saka tembung Arab Lutha. Ngerti tembung Arab ora sampeyan? Apa lho dhewe ora tau TPA dikur membaca. Payung mata, motane pengayuman. Sakwise kaya ngene iki kudu dadi pengayumane wong akeh. Contone kula ado-ado saka Kulon Progo melu pengayumane kula sawape payung mata. Kula sak kanca iso mayang metrok to mriki. Sesuk-esuk iso mbudal timbang tanggane lho niku conto. Tombak Korowelang. Nah, niki wong Jawa niku bedane karo wong nggon saiki. Wong Jawa niku dibutuhke tombak Korowelang sawise payung mata Asmaul Husna. Tebing breksi nganggo payung mata Songsong Tunggul Naga mbangun wujuding kayangane ping pinggire diarani nganggo wujuding tombak Korowelang. Tombak iku lancip tajem. Wong Jawa kuwi kudu tajem rasane. Aja mung keblitur gone bendina ledaya akeh, pengunjunge akeh, mawon-mawon oleh dhuwit akeh, nganti rasane ora diolah. Rasane iku diolah. Kala mangsa kudu digelar, kala mangsa kudu digulung, kala mangsa kudu nganggo olah lan rasa ngeten menika. Ora kok pusaka Dwarawati saka digawa rono saka kene digawa rene. Sing jenenge pengayuman kaya dene Songsong Tunggul Naga, sing jenenge tajeming batin jenenge rasa ora kudu sapa-sapa. Petruk kantong bolong ya oleh, ora kudu mulih iki merga Kresna.
Kowe iki men sapa? Kresna kowe men ratu. Jenenge pengayoman kuwi ora mampah derajat pangkat. Ning Brexit ini pengayoman, apa tukang resik-resik tukang nyapu ya kudu oleh pengayoman. Ulah kajeme rasa, saniku ulah kajeme rasa. Wong pinter ra kurang-kurang. Lah iki Prabu Bala Kresna wong pinter. Wong pinter uteke ning rasane kethul saiki akeh. Wong pinter uteke ning rasane kethul akeh. Rasane kethul uteke kethul niku nggih wonten nggo seragam putih-putih. Anane rasane nggo video nek dijor mangan engko. Penyaronku jenenge Roset keloloten engko mripate ngajak menculak. Penggambarku sing jenenge Darto mangan cucuk engko dadi pitik mangan pitik iki. Aku yo maklum kan. Jenenge disebut Wiyaga Setanting. Wiyaga Setanting iki berarti diarani Wiyaga kurang gizi iki pancen kaya iki. Dadi mboten niku mboten beda-bedake. Nggih mboten nganu Ndara Werkudara. Iya. Nah, sampeyan ngerti zaman Ndara Werkudara niku oleh Bati Suci Paritasari ke pundi? Waktu kuwi aku ora nonton, aku ora seneng karo dalange. Iki sampeyan iki ora seneng karo dalange. Dalange sok aku ora seneng, aku ora cocok. Wong nek maca naskah, lusuk ning sak gebok. Aku ora cocok. Zaman Ndara Werkudara niku bakal golek Bati Suci Paritasari. Lho sampeyan ngerti mboten? Ning dasare samudra minangka lebu. Ning dasare samudra minangka lebu ana uwak gedene sak glugut pinara sewu. Jenenge woting kayu galagil kertek siratal mustaqim. Ora ngati-ati rasane ora kacep kepleset kejegur. Iki wis 10 tahun lho keping Brexit. Niki kan liwat woting kayu galagil iki dina siratal mustaqim kertek siratal mustaqim niku mboten permono, ora nganggo tombak ora kaya karepe bapak. Oh bahaya. Bahaya. Iso nanti wonten kene ana hotel krusuk-krusuk barang iki. Nek kayane wis ana regane iki Wiyaga wis laporan. Supire bis iki mau wis laporan. Sae, Pak. Sae. Berarti nek ora tak tunggoni hawane lho men. Halo, apik ora? Ana Wiyaga guru nabuh kok bali doting kemringet ing dlewer. Niku wae sing diarani mustaka jamus napa tumbak korban songsong tunggul napa. Mustaka jamus kelima sada. Mustaka jamus kelima sada niku aja nganti perbedaan suku agama ras derajat pangkat kaya sing sampean ndikake mau dadi sarana cengkahe ilange berkah tebing Brexit iki. Lah niku mula kudu nganggo mustaka jamus kelima sada ngesahke dak nang anggane dhewe-dhewe nganggo hukum negara ya disahke, nganggo hukum agama ya disahke, nganggo hukum adat tata cara negara ya disahke. Aja opo kudu manut Baladewa, aku iki Baladewa, iki aja sampeyan arep resiki semen iki jembare dhewe kok. Ra iso. Ya iso. Tidak bisa nih cara Puntadewa. Iya Petro tidak bisa. Tidak bisa. Angke. Nganteke Dusmono itu ora iso dhewe kok iya Petro. Lah bila saking menika pusaka 3 niku mangke diboyong kali Bapak Semar. Mumpun diboyong kali Bapak Semar dipapake ten mriki napa songsong tunggul naga tombak ora mustaka jamus lima sada ben mangke sakwise sak dosa warsa dibangun kayangane terus ayem-ayem tata titik tenten rezeki halal murah barokah sempulur saking Gusti Kang Maha Murah Maha Panguwa Jagat Allahumma. Jadi
Nggih boten Ndara Puntadewa. Iya. Allahumma amin. Ayo Bune. Nah ini kok saya ngomong kula terus kok Ndara kok. Aku harap usul. Aku wis jutek ngurusi sound system kali sore. Ndara Janaka wonten pangandika ora apa ya mung manut rasane suwun Prabu Puntadewa. Betul. Wis sekedar kula niku sing napa nasi dos niku. Kula niku nggih sarjana seni satu-satunya budaya yang terberat itu nggih niku wau. Dia kalau tak nggih. Dados ngeten menika iki dados kesanipun Bapak Semar ngeten menika labil jang menawi sampun saged dipun bangun kayanganipun lajeng tahun ingkang badhe dateng menika mangke badhe dipun wontenaken ruwak bumi Brexit ruwak. Sing ruwak nggih wong bijak sing ruwak nggih wong. Upami sing ruwak mboten kula nggih mboten napa-napa ganti nggih mboten napa-napa nganu insyaallah babar sedher. Kalau ngangge metu coba foto. Inggih binaturata negari ngamantar sumundur kedhaton Sang Maha Prabu Puntadewa. Kinarepun Sang Hyang Brahmajati Joko Maloro mawarna-warna ragame mawarna-warna kacake ana dari miring papake.
Rumpio sinome swanani para regeda regeda ayat lampahnya Sri Narayana sejangkah kemawang gegono sejangkah kemungkul ing Pradewi kantian kunjuk ing pangeran kang akan yodhaka dadi sarana sesanti kamulyaning bangsa Nuswantara.
kanggo nggah semangate warga Sambirejo kang Gontas Merti Desa Boyong Kalurahan, uga kanggo seluruh keluarga besar Taman Tebing Breksi Mas Kolek dan seluruh keluarga besar saka awake dhewe sak kanca monggo nggah semangat kanthi lagu-lagu kebangsaan sing iso dipadu kanggo gamelan. Iya, Mak. Kedrak. Iya. Iki role nek kowe ya. Iya. Ayo kanggo semangate kanca-kanca Tebing Breksi ini muga-muga bisa menggugah semangat mencintai wilayah kita sendiri. Ora isin disebut ngaku wong Breksi duwe jiwa lokal champion.